Wiratmaya. Upama kowe kelakon dadi karo aku kowe nyuwun apa Diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil? Nggih. Apa ya kelakon Diajeng? Aku rene umpamane kok ya. Aku rene ngebes bakon tuku mobil dhewe sapa? Wiratmaya sing sembodo. Lah pripun upami jenengan? Ayo. Weh, cara Kang Mas Wiratmaya, benjing lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Mas. Aja kok mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Ya ngono bungah. Diajeng yune. Apa kowe gelem jawab karo aku kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan to tenanan sing apik nyuwun apa Diajeng? Ya paling rambut turuti. Tak turut nyuwun apa sih? Gelak. Nyuwun apa? Ambulan ki mayit kowe kuwi tak. Aja lesu to. Gelak. Kowe nyuwun apa sayang? Tenan apa ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun Mobil. Inggih, Tenan Kang Mas. kuwi. Inggih. Yo gampang, ben ditukokno dalange Diajeng ya. Iki mau gelem nukokno. Kaya ngono. Berkorban buat teman iku sah, Pak. Tak telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing weca. Dahar. Ini, Mam. Oh. Mangan Roti. Kuwi roti. iki lho. Wis ora sida. Iya. Wis ora sida. Nyilek sik ya. Tak tukokno. Oh lawan lanang Kuwi kere. anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Alah, putane jenengan. Heeh. Wis kebeneran ya, kok njaluk jolpake ya. Ya. Duh. Gak usah, gak usah. Ora. Barang Apa kowe colongan. gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngoto Diajeng. Upama besok Diajeng. Kowe jane uang apa Aedis Aegypti ora. Ayo. Iki apa? Ambune yo wangi ya. Terus Dok prangkung bojo negara bebelo Wiratmaya. Sabar usum akeh nyamuk ya Be ya. Wekasan Sri Guning gugur. Terus mongko mongko mustikane ing bangsa. Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. Tak kira nggul kuandung katesan marang siramu. Kaya wis ora bisa tampet ya. Semanten ugi manah kawula Kang Mas. Mula saka kowe ayo jejodohan teruske apa kang dadi ketudangan. Inggih. Kang Mas. Mbak Lucy Brahmanit kan Otaryong Ponorogo, friend. Srayana mustika tumran alaku tresna sampun yapati mararaten Wiratmaya kampus prasetya aran berhenti
nuwun. Kejawi menika live streaming YouTube Kuntadi Channel ugi dipun tayangaken wonten ing Ndoho